Pancene yang orang ngendika apa-apa lah saiki ayo enggal padha diserang lakune. Daya-daya bisa sowan ing kraton Ngamarta. Mangga dalem kula dherekaken. Ning sing ati-ati lho Gus, wana mriki rada gawat Bagong. Mundura nggon mulu. Mengko yen ana apa-apa mundak mindun gaweni. Niku mburi kene, Kang. Nek kira-kira nek ngati ora nyukupi iki lemu niku mburi dhewe. Dina iki meneng budhewe iki ya waton lambene ketok mangap ngono kuwi. Kanggo nek ngarep ora cetha konangan kowe. Wah, nang budi ah. Aku tak ngematke lambemu aku rek. Kok jeneng ngematke lambeku ora. Pang kebet-kebet kaya melu susah. Yen to bisa Pandene sang Pandu putra tan minta nagrini pun lir Sekar Tanjung kang ngambelas saya ya melu sedikit Raden Angka Wijaya nggene lumaksana saya dangu manjing telengi wana kang saknyatane wana peteng dedet leliweran dasar ing kono wana gawat kaliwat-liwat kepir ing katebian swaraning satu ingkang galak wisa kang mandi bebasan sukuning wisma tumpang sila berjingga tameng wastra jalma besus jalma linuwih ing kunanggondo kusuma kang andung saksana sami mladar kapiandhem manjing wana sanes kayu kang angker lemakang wingit kang saknyatane akeh jim setan pri prayangan prandiri datan wentang kumewani angrubido marang sang pekik kang andung saksono ken delur sangat bagus wonting dendo catur dendo dalan gedhe catur welan papat ken delur wonten delanggung pro sekawanan sinambi midhangetaken kukila kang sami macarwan pandhe kang aneng semangkening penggali mung suara maruk seri gunting lan cing tingguling upama ta bisa tata jalma kaya angsum panembrama marang sang pekik kang andung saksono rekating carita tatkala Raden Abimanyu kandhek menmatyane wana tatan kanyono-nyono kocap grutuking para kandarwa. Thank you.
Tata Pandhawa Tata Gati Wisraya Sindung Rewut Praura Guru Rupa Wisigan Magulingan Lindri Yaksa Soro Maruto Ora kura wawalian Gana margana kura kagiri-giri Pelis lanak cek-cekan Adi mambu menungso ni. Oh, kau ada pangan pangan nom. Aja peruang oke. Mengkotak paten nanti je jur pangan anak coba jadi rutopan paksa jadi ya. Ngaco jadi sopo mambu nanti mambu sopo jadi aku takon aduan. Wah, kau sila orang kuat ngampa. Ak pangan tak kawan nonong gerumbu. Halo Gong, kuat di pangan Gong. Ha apa piye? Ma di pangan kok mambeng kok apa piye? Buta sing arep iki masakake buta kok kuru kamu. Ning kuru apa galak ya? Tapi itu bentuk ini. Hati-hati wae truk kuwi mesti trajan butok sing arep kuwi ayo nguburi-mburi lemu-lemu kaya ngono ya medeni-medeni siwe teng celekatak kok rumangsa kok kaya do gembol kates to kae wetenge ten gedhe-gedhe ngono kae saking lemune ora kok njur gawa kates ki ora. Dara, apa nolo garing? Dipun ngendikane Dara. Buta takon ngampiak kowe wong jolong getak kaya manuk genti aku takon buta ngendi cangkamu sapa pratekamu? Apa? Ditangkon durung aku genti pitakon. Jamak lumrah nang dalan takon genti pitakon. Kurang pangertimu ki buta songkon ing kraton parang gumita. Paring dalam nama aku diktio kelantang mimes aku singonong buri sopo woy takon karo aku diktio sindung riwut aku kalau pangane sak niki mengko nek tak paretek mati yurganan mulih panganan kanan kena aja tak ibu segeri yang ngisar ku siapa? Gareng mm-mm. Gareng uang ayo apa gareng boneka tempilin sisan ora. Sing duwur Petruk kantong bolong sing buri dewe alah usik tak runa kenapa? Jenengmu siapa? Alah, kowe takon karo aku. Kowe siapa? Aku teh yo lantang mimis. Alah, jan wis awakmu nyrekengkeng koyo. Kowe siapa? Bagong aku. Bagong, heeh. Ah, yo. Kowe siapa kowe? Oh, aku Sindung Rewut. Alah. Makuan malah kuali wong mangan buta iki kepiye to mrene kono iki sing mangan kowe kok kowe mangan kono mbangane kepangan kedung mangan aku ya iso galak kok ha iya galak kendel aku mumpung ana ndara
Yen ngraping kaki mecik bae cuma lakumu. Kena yo mbajut ora kena mbajut. Rajang paparisan. Ora ana gawar kenteng, tanpa gawar tanpa kenteng Sri Buta Pating jenglek untune pating srengangah. Tak sampar tak sandung kurang bejo tak tubuh. Tadi gede dhuwur kurang gede kemulo mega kurang duran cantik ya guru. Opat kapita kaya tapani kejaman bandar saut pedot bangkamu ha parat. Materi pendito sama wilangan genepi 10 angka wijaya ora tak tamengi gigir tak tamengi dodo moto kaget tiba non aja tak endani ora kesuduh
kesenggol kurang bejo mrempe cari ngapa. Ayo kerubutan buta-buta parang kupita. Oh, modar hutane. Aja mati aku atur. Yo aja larane ora jam kaya ngene yo. Oh, isih urip ta kowe iki? Nyuwun tulung Kang, kula nyuwun gesang aja, keris kula temantep dumateng. Awak kula dhewe kan karang aku sing jenenge wong duwe rasa kamanungsan senajan to kowe buta ning nangger muni kena keris ngantek getihmu mbledhek-mbledhek ngono anane kejebu melas karo asih nggih mang copot Kang keris sing temancep niki nggih Kang ya tak copote iki tak tambanane ya nggih. Kamu tadi buta leren. Nggih. Nek kena tak pegake becik, kowe leren le buta ngunjur. Melu aku. Nggih, nggih, Kang, nggih. Meneng wae rasa sambat. Aduh, mati aku. Aduh, lara temenan aduh, yo aduh, ayo aduh, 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 yo. Wis. Sakit, Kang. Lah karang yo keris. Monggo agak pisan iki kena keris. Sok mungkin nek perlu ki latihan. Dadi sak mangsa-mangsa kena gegaman iki men aja krasa lara. Kuwi becik aja nganti sepi karo latihan. Nggih. Yo ngado yo ngado ado yo ngado ala awak yo ado. Yo. Yo wis ora. Lah mati ceplek kake semene jerone yo ngado. Akhirnya dicopot kok malah bengak-bengok. Kon meneng wae sing anteng tadi. Undak kru Bagong. Tak copot eno. Tenan to. Mula-mula kowe ndadak omong-omong kru Bagong iki. Nutro gentenan. Nyopot buta mati kena kerena sing alon-alon kok kesusu-susu ya. Nggih. Alon-alon dadi buta niku ora krasa lara goblok. Ayo. Iki rak dingutan pang. Heeh. Aja tak gugu Petro. Nggih. Yo aduh, yo kalah, yo aduh. Lara aja mayu aduh, yo kalah. Ngapa, Bang? Aku kan nyopot kremah di geguyung. Ya copot. Dong ale. Panulungi buta kemasake kok. Dong aduh. Dong aduh. Yo ayo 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 ayo. Mati, Truk. Ah, mati.
Ang butane kuru kok ngono kena krise gedhe ra jamak-jamak. Utot-otot kalono kalayat takut maringkut. Yum-yum wingis-wingis nek trauma kruyang. Parangku pito kepung wakul baya mangap api mayu tatah tromo sempal soe kletak-kletak wayahe matyaning wono kang tinepung para dobreksa rikala Sumraden angka wujud nglepasaken pusaka Kanjeng Kyai Pasopati landhepe pitung penyukur ing kono kasipataken para raksasa ingkang tansah anggiri gudha marang Sang Bagus ing kathah sami sirna marga layu wangkening buta pating gledhak pindha babatan pajing sajuga kang dereng ketamaning pusaka lena kapriyane Raden Angka Wijaya datan uninga playuning buta glundung curang kapiandhep. Gandaning sekar gadung mangambar Petro nun buta kang ngepung aku persasat meh tepung gelang tumpes ludes apes jayani ora ana kang wani anyaketi. Ning nika tasih dingenge siji niki, Pak. Kowe weruh Petruk semerep. Iya to, Reng? Aku ora patek permana aku turu e. Engko iki ya kabeh do perang ya malah turu e. Nah, perang njur kon ngapa kon girang. Ayo. Ora muni wong perang kok digirangi.
apike neng kono kuwi ya ring bejane awakmu narak ngono. Sing siji aku ngoyak ngantek kemringet. Ora kecekel, Truk. Ora kecekel, Gok. Ora. Lah kok ya ngoyak buta kok ora kecekel. Ketoke butane sing mlayu mung cilik. Cilik apa? Gedhe kok. Oh. Glundung jurang semono jurune kok kendele kok ora jamak. Atak tututi glundung aku mengko nang jurang-jurang gak arep ngopo. Ayo mateni buta. Ah sing unggahke. Ayo munggah dhewe. Ah repot kaya. Tak pikir-pikir tak kliwae ngoyo-oyo kok tenaga muspro. Kok muspro. Tak rewang glundung jurang tututi buta kuwi nek ana sing nek dhuwit kuwi. Tunggal dini yo. Awi Gus, lajeng kula dherekaken sowan wonten Ngamarta mangke mindhak dados pengajeng-ajeng. Iya, Petruk. Oh. Genti kang winursita nenggih kocapa sami pepanggihan wonten setinggil binaturata kraton Ngendraprasta. Yang Agung Ngamarta Prabu Punta Dewa kang rekoso semana. Kerawani ngeroko noton durwati datan uningo yento puniku sang pindo warni. Songko bingeng poro kadang sigro den acaran samyo toto lenggah. Koyo anggondo sekar tanjung lenggah tawengang sinuwun. Thank you.
anenggi genti kang winursita Kacapa. Punika warnane ing kraton Ngamarta ya negara Indraprasta, kraton Batana Kawarsa ya negara Mrentani. Ingkang wis kaluka yen to ing kono papan kautaman. Amarga Sinun Ngamarta gegadhan pusaka jamus kalimasada kang pinangka dadi pandhuwing laku kang utama. Yen to kacarita dasa namaing mata konang denutap ingkang Sinun jejuluk Prabu Kunto Dewa. Ya Prabu Dharma Kusuma ya tandha dwija kangkung. Lenggah ing dampar kencana mengkraken para abdi bedhaya. Ingkang mungging ngarsa ingkang rayi Raden Nakula. Kocapo ingkang rawuh wonten ing kraton Ngamarta kadherekaken para kadang. Ingkang Rakanata Ndrawati sang Pindawarni Prabu Bathara Kresna. Iya Prabu Halimurti Sasra Sungkaya Prabu Padmanaba. Kadherekaken ingkang rayi Raden Janaka. Sumungkem ing pasuwanan suku jaja teken janggut. Apa dene Raden Arya Werkudara tinding senopati ing kraton Indraprasta. Apa dene Raden Setyaki kang cedhak ingkang Sinuwun Nata Ndrawati sumrambahing para putra sentana senopati ing Ngamarta ing persasat Andher Pindha Daladri. Sireping pasuran kawijil sabdena tuang acarani ing Rakanata Ndrawati kang nembe rawuh. Semeraina semubang iwang ngaruno katinektrane
aku rapuh sabdaning kukilo. Renekan iku rasa getar ngaturaken pambagya panakrama ra paduka Koko Prabu. Nun nampi pamujipun Nyai, kados mboten kirang setunggal menapa praptanipun ing raka Nyai, syukur binagi sewu. Sena lan Dimas Arjuna Murta ngaturna sungkem marang Kadang Werda Yayi. Kula nuwun ngestakaken dawuh Koko Prabu. Nun keparang ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu ingkang nembe rawuh. Iya Dimas Arjuna tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula tantang puceng weni mugi rumesepa sanduning badan. Mengkono Yayi. Jliteng kakangku sawise prayoga lenggah sembahku tampanana jliteng kakangku. Iya Dimas Werkudara tak tampa. Kula ngaturaken pangabekti kunjuk ngandhap padha Koko Prabu. Iya Dimas tak trima kanthi bungah. Rikala semanten ingkang rayi utusan ingkang rayi Kadang kula Dimas Sediwu. Supados angaturi rawuh Koko Prabu satemah rawuh paduka mboten kadherekaken ingkang rayi Wragil. Mbok menawi ingkang raka jengkar saking kraton Durwati Dimas Sediwa nembi sowan. Dados mboten wonten kedadosan ingkang raka abenajeng kaliyan Nyai Sediwa mekaten. Menapa ingkang dados dukitaning penggalih Koko Prabu mboten rawuh wonten negari Ngamarta. Ingkang mongko sedaya para kadang tuwin sedaya para kawula tansah sangat anggenipun mangarsa-arsa. Namung semedya nyuwun katrangan minjang menapa anggenipun badhe nyuwun kamukten kraton Ngastina. Jer menika dados pengajeng-ajengipun para kadang tuwin para kawula Koko Prabu. Jagat iwa Bathara Nyai. Langkung kasinggihan sanget estunipun Nyai Prabu dereng ngantos medharaken bab menika ingkang raka menika wau nembe saking kraton Ngastina. Pepanggihan kaliyan Yai Prabu Joko Pitana ingkang wosipun negari badhe kula suwun pinaringna dumateng para kadang. Namung saking kersanipun Yai Prabu Joko Pitana tuwin sedaya para kadang Kurawa kalebet ingkang raka Koko Prabu Baladewa Anaksena. Tandha tapak asta saking lilanipun para kadang Kurawa menika badhe pun serahaken dhateng raka para. Namung kemawon nyuwun supados para kadang Pandhawa nekseni. Samun para kadang menika mangke pepanggihan kalian Kurawa negari dipun pasraken tanpa wonten kedadusan peperangan lestantun kamukten badhe kagem Yai Prabu Sakadat. Sena apa baru kakangku durungantipun kakang lawan Dimas matur nanging Koko Prabu malah wis nembe rawuh saka negara Ngastina.
mengkono kang dadi ngendikane Koko Prabu Bathara Kresna apa ora bombong penggalimu awit bakal ngedohake pasulayan nanging nyaketake marang kekadangan. Wah, yen mengkono mung kali nyuwun prisa prayoga besok kapan dina kang becik kanggo nyadong sik kadarmane Joko Pitana kakangku. Keparingipun Koko Prabu mbinjing menapa? Malah sak saged-saged yen to Yai Prabu Sabyantu ing Purwakadang mbok inggih dinten menika kemawon. Menapa mboten tenggo sak wangsulipun Dimas Sediwa? Sauger nek kula sampun wonten. Senajan mboten wonten Dimas Sediwa, mboten menapa-menapa, Yai. Wes merayena. Semu bangi wangeruna kadinitrane ngagarapu sabdaning ku kila tren kanigara saketer kekidungane engkung lir wuwu sing epine panca Toking ngayamun no lajeng sak samunipun Koko Prabu ngendika mekaten suwawi kula dherekaken menapa prayogi mbeta para putra minangka senopati mboten wonten ginanipun awit niatipun mboten badhe nglurup perang. Gatut Kaca wonten paring dawuh tak pasrahi tunggu negara mangsa budhu dhateng sedika mboten kadosa jawata marengaken menapa dados panunipun pepundhen ing kula Pandhawa mengkono Sena Janaka lan Nakula ayu tata-tata monggo Koko Prabu ya mbar kakang. Cakra Baskara kang kumitir micil saking asta mangelingana dukaning puncak ing gunung Pancatnyana Dimas Sediwa kula Koko Prabu. Kok aneh temen sepen kraton Ngamarta
mung Gatotkaca kang tunggu ana kraton kok dadi weruh kok meneng wae kok. Kula trindangu kok Prabu Gatotkaca wonten dawuh. Kok dadi kraton Ngamarta sepen iki sebabe apa? Ngaturaken kawuningan. Estunipun Wa Prabu nembe kemon rawuh jengkar sesarengan kalian Wa Prabu Ngamarta sakadeng. Lho. Sopo panjenengan? Ingsun nembe kiyi Prabu Kraton Ngamarta nembe kemon jengkar. Aja sembrono lho, Nger. Koko Prabu sing nderekake aku. Paman Sedewa ngendikanipun boten pepanggihan kalian Wanata Ndrawati. Mangke gek sujo wonten Trik Sandipaya Koko Prabu. Coba dongengno kepiye pambukane? Wa Prabu rawuh nembe saking negari Ngastina. Badhe nampi kamungten negari namung kemawon nyuwun seksi supados pepunden kula Ngamarta nderek tedhak wonten negari Ngastina. Dinten menika sampun bibar nderek penyandalem Wa Prabu. Kresnane ya karo Sencaki. Nggih kaliyan Paman Sencaki. Ya ana Sediwane mboten wonten. Miladalah Sedewa wonten dawuh iki mengko gek sujana Telik Sandipaya ingkang mangendrajala kamukten kraton Ngastina yai nggih amun ngantos kadaluwarsa lajeng kepareng kok Prabu kagungan pemanggih kados pundi murih kaya ginipun ora ana lan ditututi Gatotkaca wae kakang Montorjo dikandani siaga tototo tutno lakuku di Sendikawa Sedewa Sencaki tototo Sendika kok Prabu monggo kundhangen kok Prabu. Wijaya inggih wo ngaturaken pangabekti tak tampa nggih Paman Sedewa kula ngaturaken pangabekti iya Abimanyu tak trima karo Kakang Semar nggih sinuwun sinuwun Prabu Pademanapa nek jane sing abing dines iki Padma ora Padma murih jamblange padha basuki Kakang Semar nggih pangestunipun sinuwun Prabu Padmanaba kados widodo ngaturaken pabekti kula sinuwun iya nala garing kula semanugi ngaturaken pabekti sinuwun iya petuk tak trima kula nggih apa nggih bekti kaya wong-wong niki iya tak trima pangestune ditekok ke apa ngerti ora dine yang meneng wae kok takon nembe saka kendi nggir kula saking sowan pertapan nyuwun preso bab anggenipun jabel negari nanging eyang abiyasa dereng marengaken karo pancen dereng dugi titiwanti Sedewa kula kok ora bu padha ora kelawan pungakan iih leres. Lha ing mongko iki mono Telik Sandipaya kang mujudake Bathara Kresna. Mboyong para kadangku Pandhawa kang bakal nampa tandha lilaning Ngastina dipasrahke marang Yayi Prabu Puntadewa.
wujudnya Bathara Karsana. Iya Kakang Semar. Bela surah karu-karuan. Lah ini nek boten penjalan ngeriji ini mesti kamung ten kraton Ngastina dipasrahke wong liyan brayan sing mindo warni panjenengan mengkono. Lah upama mengko aku tedak ana kraton Ngastina tanpa kanthi para kadang ingkang isine balekake rembug ora sida dijaluk. Lah bukti nyatane Yai Puntadewa sak kadang ora ana kang bareng karo aku. Pun sakniki ngoten. Amrih ampun nganti dipaiben. Ngrika ana nekula, ngriki pun wonten sedewa, pun boten bedane. Mangke bab Ndara Werkudara, Ndara Sinuwun Ngamarta, Ndara Janaka cekap gareng Petruk Bagong. Supaya pak kabeh niku men nayogyani yen negara durung mangsane dibalekke rembuge aja dijaluk sakniki. Banjur Werkudarane Petruk kajenge dandan Werkudara sing gagah. Lah mingkarek gareng karo Bagong milih salah siji punta dewane apa gareng apa Bagong janakane apa milih siji apa gareng apa Bagong. Aku manut Bagong kok kowe milih punta dewa apa janaka Gong. Nek ngenani nggon le tepung karo putri iki janaka ning sok kerep gelut. Elake nang kono kuwi apa-apa dipintos raya kae janaka tandang ngono aku ya kumemeng nang kono kuwi apa rating penyonyong. Nek punta dewa senajan adoh karo wanita ning renes. Renes. Ayo tegese iki monggo dar sinuwun yo. Mengkari obo ora bayar. Aku tak munta dewa aku. Nah, kowe munta dewa. Aku Janaka Petruk Werkudara. Ayo dandan yo. Yo yo. Ya apik-apik. Kowe wujud Werkudara to, wis. Sing tok ngukuku kuwi apa gedang. Anggo nek rampung Werkudara kena dipangan. Sing punta dewa kae kula. Le lenggah kene. Lah niki. Ngadep oh. Abimanyu Kulawa kowe kono wae. Yayi, Yayi Puntadewa. Kula Yayi. Kaka Prabu le. Oh. Kula Kaka Prabu Duwarawati. Mboten wonten awonipun Yayi Prabu kalian kula tedhak wonten negari Dina. Ingkang perlu batalkan rembak. Noningge dibatalke. Iyi, manjure bali tikel. Werkudara. Wah. Wah. Sena. Apa? Entut temu.
aja kebangetan keseron lemuni. Iya iya iya. Wah, apa jelideng kakangku? Yai Prabu Punto Dewa diderekake di Mas. Wah, iya mbar kakangku. Apa sendok? Seno, seno. Ayo diderekake jelideng kakang. Oh, ayo padha diderekake jelideng kakangmu. Wah, jan Punto Dewane goblok tenanan. Janaka, kula kakang Prabu. Lemu pupuran keputi yang mboten menapa-menapa. Tenanan. Janaka, kula kakang Prabu. Lemu pupuran keputi yang boten menapa-menapa. Ayo enggal tedak onong Wirata. Anapa nang Wirata? Datang budi Ngestina. Oh, nang Ngestina. Monggo kakang Prabu kula dherekaken. Sedewa kula kakang Prabu. Ayo tata-tata mangkat Dimas. Iki sedika semar. Wonten apa sinuwun? Tulung sarungku gawak. Ana punta dak blegi watu. Dir bapak kon gawake sarung. Ampun ngantos dipun lajengaken jabel negari Kacena pancen dereng raga titiwancina ninggih pancen dereng Kacena. Kacena ki tegese durung tekan raga titi mangsa. Lah iya ora usah tak omongi kok. Monggo kakang Prabu, kakang Prabu Bathara Kresna. Sambeting Cinarto adeging nagara Ngastina. Prabu Duryudana sakadang ingkang wis kempal ing Stinggil Nyaturata. Kaya ngapa kageting penggalih amarga prisa para kadang Pandhawa kang wis minggah Stinggil Nyaturata.
yaning talaga kadilangit mambang tepas wulan pamanika Yayi menika kadang kula ngamarta sampun sami tedhak. Lah syukur. Lajeng kula tring acarani. Koko Prabu Ndurati sampun saged kadhekaken para kadang manggih raharjo. Nuwun nampi pamujipun Yayi kados mboten kirang setunggal menapa. Yayi Kresna padha slamet. Ih, pangsipun Koko Prabu kados mboten wonten alang tunggal menapa. Yayi Punta Dewa manggih raharjo Yayi. Ana inggih raharjo. Sak kunduripun Kang Selira manggih raharjo. Aja muni Kang Selira. Kados mboten kurang tunggal menapa. Syukur alah. Mas Werkudara lan Arjuna padha basuki. Pangestune Joko Pitana kakangku kaya ora ana sambikala. Nampi pangestu dalem Koko Prabu kados mboten kirang sekara-kara. Kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu Ndurawati. Oh iki Yayi, kula tampi. Yayi Prabu Punta Dewa manggih raharjo Yayi. Oh inggih. Kados mboten wonten alang setunggal menapa panjenengan wilujeng, Mbak. Yayi Ratu. Yayi Ratu. Sing menyang Yayi Ratu ki aku yen ku ya kok Kakang Mbok Ratu. Oh, kok mulak-malik. Kae iki Yayi Ratu ora kena sebut Mbak ngono lho. Oh inggih Kakang Mbok Ratu kados mboten wonten alang setunggal menapa Kakang Mbok Ratu Kidul. Kakang Kidul. Nyanyi Prabu kok beda temen karo adate. Sena padha besuki sena. Mbayuku Panowati kaya ora ana alangan siji apa. Cekat Mbah Janaka padha slamet Nyanyi. Nuwun. Pangestunipun Kakang Mbok Banowati kados mboten kirang setunggal menapa Kakang Mbok. Syukur pinagih sewu. Apa rada gerah apa piye? Nggih. Mriyang. Lajeng kepareng ingkang rayi badhe nyuwun pirsa. Menapa dipun lajengaken kersanipun Koko Prabu tatkala semanten. Yayi praptanipun inggih roko sabiyantu kain para kadang nyuwun pangapunten rembat inggih sampun rumiyin. Estunipun para sesepuh dereng marangaken pramila dinten menika kepareng kula badhe njabel rembat kula. Bab negari mboten tentu dipun suwun sak menika. Syukur syukur. Lah rak temenan. Tegese iki mandi laku masang guna piranti. Bang tak reka daya trumlempem pikir para Pandhawa niku adicune becike teng riku niku. Lah nggih nggih Kakang Ju. Mboten tentu kakersaken. Mboten Yayi. Wah, syukur bejo sewu. Gandeng negari mboten tentu dipun paringaken menapa kepareng lajeng. Kula tata-tata bujana kangge ngaturi dar kembul bujana saking bingah manah kula. Prayoga Yayi. Awit sampun dipun sediaken dumateng para abdi. Iyo. Bingaing manang kula sinuwun. Kula kepareng badhe jejer kan Janaka Sekedhap.
sampun ngantos sinulat sing kagungan penggaling ing boten-boten. Oh, wis kono cecero TKT ora sida njaluk negara. Aku tak lenggah kono ya, Dimas. Monggo. Mati ngacung. Wonten apa Yayi? Wah, jan wis. Idep aku mau Janaka. Sebulane dadi punta dewa ki maming dengak-denguk kaya ngene malah ana bejane Wirasuwara. Macana kora nate tindak ono ngesti nopo sebab kathah pedamelan so menekar sedulur cocok lali gilok mangsane cocok ditilik iya dia inggi kakang bok awet katresnanku marang di macana kuarpo dilapis nganggu wajo rabakal lali jir di macana kok panjang tak tresnani inggi ooo main tadi kere kowe iki meneng wae. Mangkel. Gandeng sampun pinanggih sae saking bingamanah kula. Koko Prabu sak kadang keparenga nglenggahi wonten kedaton Kembul Bujana. Ih, sedika. Ayai, lenggah kedaton. Ini kok Prabu? Dar sing eca. Seka bunga-bunga pun kakang. Yayi, nun. Saking binga-binga pun poro kadang pulau-pulau, poro kadang pandu samun cinausan pasugatan sepatus Kembul Dar. Oh alah, enggak. Jangan kau rasa domani. Untuk dia kok luduk kau. Monggo, Yayi. Monggo, monggo. Nuwun sewu, Yayi Prabu, kula kepareng manjing kedaton, monggo. Paman Durna mboten lenggah. Mangga, mangga, mangga kula ngopi iki mangga. Monggo Yayi, monggo. Nuwun. Monggo, mangga, mangga. Lha niki, lha niki. Ayo Dimas lenggah pungkuran Dimas Kembul Dar. Monggo Kakang Mbok. Aku anjlik anjlik. Dimas tak parangi lenggah pungura. Oh, tak kedisian punto dewa. Eh Janaka. Kula Kaka Prabu, pupune aku. Aja rebutan. Nari toko tapo ingkang tedak wonten inggih Binatrata Wangagung Durati Sang Pindawarni. Tinggil Binaturata sampun cekap anggenipun Dar Koko Prabu. Wela mati ya.
Dahar menopo, Nyai? Lho kok andang podo lenggah, podo kan mau dipresani ora sida dahar. Nyai pun tau dewa tetap dahar. Terus pundi koko Prabu, lah kok malah mboten temtu dahar nembe kemon dateng. Dimas Prabu Durma ya ora dahar. Dahar apa? Kula menika istanipun nembe kemawon dumugi Yai. Inggih istanipun kula sakadang sampun manunggal. Nglajengaken panuwun kados pundi ngendikanipun Kakang Prabu Mandura tatka semanten. Miturut ngendikanipun badhe maringaken tandha tapa astanipun Yai Joko Pitono sakadang yen dipun sekseni para kadang. Lah, dinten menika para kadang sampun sayogya badhe nyuwun peparingipun Nyai ihtilaran saking Eyang Swargi lajeng kula aturi marangaken tandha tapastanipun Nyai Prabu ing sampun sayek-sayeka praya kan para kadang Kurawa mekaten Nyai. Non le rande pinge trisulo pepanggian kraton Ngastina nembe kula bibaraken awit sampun wonten sabdo pungkasan saking Koko Prabu Bathara Kresna ing isinipun njabel rembak ing ajeng boten tentu dipun kersakaken saksamunipun dipun putus wonten ing pepanggihan kados menapa bingah manah kula lajeng para tamu ing estu minangka saksi kula bibaraken sedaya. Iki mau rembuge Yai Kresna murungake panuwun tatka semana. Lho, kula menika nembe dateng menika Kakang Prabu. Nyatane wis ana Yai Kresna sakadang. Pela dalah lajeng kados pundi kawon kados mekaten? Pun Kakang kang gawe putusan. Pun Kakang kepin bakal mangerti ngendi sing bener, ngendi sing luput. Yen pancen Yai Prabu Bathara Kresna sakadang bisa nyekel Kresna Yai Punta Dewa sakadang ingkang nembe mlebet ana kedaton. Ingkang nembe Kewala Kembul Bujana ana kedaton. Pun Kakang bakang ngliyake negara. Mung kari ngendi sing bener, ngendi sing luput. Yen mekaten ing ateges badhe nilapaken dumateng wawasan kula sakadang. Ladar. Sena Janaka tata-tata durat moko leboni. Cekel bondo tangi. Kedar kok mesti setitik. Lawuhipun pun telasaken Kakang Prabu.
aja ngalan-alani aku, Janaka. Aku wong ora sida, Dar. Inggi. Tak kok mboten, Dar, Nyai. Dipun dekemi mergo dana. Ora ngoman-omani. Nyai punta dewa, kula ampun teng kliti. Lenggah mriki mawon, Nyai. Janaka mangkelke ngrasani ala. Tak keplak engko. Ditentrem-tentrem ki ana negara kaya Dimas. Awit pun kakang suwe ora pinanggih kaya kangen banget kula nggih-nggih. Benjing menapa tindak-tindak. Ya pun kakang mingkare manus kok lega-legawane pamikiripun kakang. Bakal tindak ana ngendi tak dherekake ya Dimas. Nggih kakang, Mbok. Kocapo para Pandhawa kang manjing gratul. Banowati panjenengan menika kalian sinten? Iki lelakon apa to iki? Janaka kok loro kuwi kepiye to iki? Ya sing temen ki sing endi? Mpun lenggang iki mawon Kakang Mbok. Mboten sak tindak-tindak. Kapok ora. Dewa kali guyu kok kaya ngono. Janaka dicekel Janaka. Dimas nembe. Nembe wae teko apa negara sinten kene Dimas? Inggih, nembe ki mau nderekaken Koko Prabu. Sing asli ki sing endi? Yen Kakang Mbok mboten kagungan wawasan ateges mboten saged niteni Janaka sing temen karo Janaka ingkang Duratmaka. Kaya le srawung agi iki ketoke mendina ya srawung malah bingung aku gandeng wonten Janaka loro mriki mawon Kakang Mbok monggo mawon saya pun mriki mawon Janaka pirang-pirang nggih keparat kemana manuto tak cekel tak bondo tanmu pelah cilaka. Kowe bakal bondo tanganku sing mergo kaproya aja mlayu. Manuto cekel bondo tan. Wae bondo karo aku. Odet-odet. Maning kuku-kuku saya empuk, saya empuk. Ora umum ana kuku kok dipangan. Nyekel karo aku ngendi sing tekaning pati uncal sikil. Thank you.
Kakang Mbok Banowati kok kalian Puntadewa. Jagat iki Puntadewane ya loro iki. Bingung aku malah. Panjenengan Prabu Puntadewa. Nggih. Slirane nggih nggih. Inggih. Kula Nalendra Ngamarta. Yo ajeng perang. Saklaminipun kula menika mboten nate pancakara prayogi Puntadewa padha Puntadewa dame. Mboten sah peperangan gunane apa marai lara ning awak. Nggih. Ampun dar, sampun syukur. Lampun. Pun lenggah mriki mau bocah tindak-tindak sinuwun. Inggih sinuwun. Nggih. Mangimbun paning kaya ngamusa wela kring. Apa nggih samya bitu to malok Bendawalpati Raden Werkudara badhar kira kantong bolong Raden Janaka badhar kira longgaring. Ngerti sing dadi Werkudara belu buntung Petruk orang dene gareng reka-reka dadi Janaka. Dadi Janaka oleh jejer Banowati sedhit wae lara ora cukup seminggu iki. Apake kowe reng, kepleki e. Sing bejo-bejo iki. Dadi Puntadewa malih aliha. Ora nyambut gawe klitah-klitih. Karemu kepiye Petruk kok dadi kowe penemu kaya mengkono. Sapa sing agon kowe memodo karo aku? Yen janipun ngaten, menika kula nampi ngendikanipun Gusti kula Nata Ndarawati. Iki yen ora tumuli ditututi, ora wurung kamukten kraton Ngastina bakal dipasrake marang wong kang sedya ala. Kang kepingin bakal nggayuh kamukten negara Ngastina, mongko kuwi dudu kresna temenan. Dados kersanipun ingkang Raka Nata Ndarawati menika sami kalian ngendikanipun Penemban Abiyasa tatkala semanten. Badhe dipun gayuh ngantos ngoyoyo ing kados menapa negari itu pancen dereng dumugi titiwanti. Lah tenimbang pun pasrahaken kan Kresna gagungan lajeng Ndara Abimanyu lan Yaini Semar gadah pemanggih supaya gawe Pandhawa luru. Dipun aturaken Sinu Ndarawati nayugiyane kula dadekake Werkudara niki janakane. Lah saiki Koko Prabu karo Bendara Abimanyu ana ngendi? Lah iki kan apa teng riko? Sing bejo-bejo wae kula teko dhisik terus dar. Ane apa dar kan digebugi ya padha wae. Monggo lenggah mriki kemawon. Monggo.
ana gunane ben do Pancakara. Inggih. Pun ngriki mawon. Unjuk-unjuk. Sopo kae? Bagong menapa? Mbok kwampleng menapa? Prayoga njaluk supaya kersa kakangku tindame kae rek dijujur kae. Cakra Baskara kang micil saking ngasta Dimas Werkudara lan Dimas Janaka Kresna kakang apa kula Kaka Prabu meh wae bakal kejungkel ana jurang kasangsara. Amarga ana telik sandipaya kang kuna mindawarni pun kakang. Lah sujukna pun kakang nampa atuwe putramu si Gatotkaca kanthi terang waloka yen tok ana Kresna kang pindawarni. Bujuk marang para kadang-kadangku bakal njabel negara Kresna ing mangka durung tekan titi mangsa. Pamane kelakon negara dipasrahake ora urung sing nggawa tandha tapastar Yai Prabu Joko Pitana Kresna Duratmoko sak menika mekaten Kaka Prabu kula kepingin badhe mangertos wewados sing angkara murka ingkang kumawani pindha warna Kaka Prabu ndamel kusutipun kadang kula werdo kados pundi caranipun Kaka Prabu Dimas ora sah melu mikirke. Kresna kang onong kraton Ngastina supaya dipasrahke para putra-putra Pandhawa. Petro, nun. Bendarmu Gatotkaca tasana prisa. Nggih. Sing ati-ati gandeng ngadu arep karo Bathara Kresna. Titikane yen tan darbi pusaka senjata cakra lan Puspita Wijaya Kesuma. Kuwi genah yen Kresna Duratmoko. Mangih tak matur Ndara Gatotkaca. Sigra ngambaing akasa mulat mangandhap tumingal para watya bala Kurawa wis nyoman jinge jroning wana Kurusetra Sang Narpati Karna
Petruk ana apa mlayu-mlayu, Gus? Nampi dawuh saking Kang Wanata Ndarawati. Penyan dawuh nyekel Kresna gadungan. Ngati-ati lho, ini gandeng ana Kresna loro. Ora mewaton plak-plek. Mangke klewu Kresna temenan penyan antem rak cilaka. Carane kepiye? Kirang napa kawicaksanan panjenengan? Kepiye carane bisa panjenengan gledah Kresna sing gadungan? Duwe pusaka senjata cakra utawa ora? Agi dicuni preso asmanipun ingkang terkadang ora bisa nuduhke kabeh. Mongko ingkang wong menika jejulipun rak werni-werni wonten sekawan. Betara Kresna, Alimurti, Sasra Sumpena, Padmanaba. Nggih to? Iya. Ning mangkene ora bisa nuduhake jeneng papat. Cekalan bondo tangane. Ngatos-atos iki, Ndara. Kowe iki nggawa apa kuwi? Betawung kusang. Kaya mlayu kaya nggawa kaya ngono. Ayo kepepet kok, Truk. Saiki Kresna gadungan ngono. Terus sing wonten mriku tak cekle. Bondo tangane. Keprangguling satru Matri sang suranggung koro mangsa ngero nanggono kaya punanku Gatut Kaca inggih kula karo sapa ya kula sinten ya karo ponokawan sinten Bagong Nun ngalih kono ora ditimbali kok selumpan-selumpun pun genah niku sing gadungan agek nyebut Petruk kowe ora iso ngono. Wa Prabu, kandhing kula ngemban dawuh anjagi mbek kawontenan tentrem. Ing wekdal menika Wa Prabu Bathara Kresna kedah maringi prisa dumateng ingkang putra pusaka Ndarawati senjata cakra. Kula suwun ngampil. Supaya aku nuduhake pusaka senjata cakra tu bakal dipundhut ngampil purang Gatotkaca. Agak lega itu tembungan wis lek ora kok tantem orang ngene gadungan. Ambune men ketara. Pusaka senjata cakra lali ora tak gawa are ta ya. Masing ora ana wong Kresna kok lalen kaya ngono. Yen boten saged masrahaken senjata cakra kula trinutut kula bondo tanganipun lho Gatotkaca bayi wis ora njajal wong tuwa keprandangan dening aja mlayu. Thank you.
nyakiti nunung umbul kadaniro. Perang kontet saliran yen kacandra risang wirang tumandang. Setiani ku garwaniro setiaki mondroat mojo. Telisan dipoyokan modo marang aku ayo nutut tak tegel we iki ono sentaki ingkang kumawani ngembari karo aku terang yen kuwi ngremake peningal padang manut tak bondo tanganmu yandeng nyawamu singa merga kaproyo aja mlayu keparat. Buktine Kang Gareng telik sandipaya sing mangendra jala calon cintakane para bendara tandingan dicekel ndara Gatotkaca kresnane ampuh tenan karo sencakine padha kadane Kang apa nyokot nyokot elabrayan bagung guru cucul. Mau maca pengumuman ora, Tru? Pengumuman apa? Wong sing kumawani nyandang piyayi mongko dudu piyayi. Nek konangan bakal dipidana hukum gantung. Hei! Lho kok cucul, Gam? Engko nek dihukum gantung kowe iki cok ora. Mongko jane ora. Celeng iki. Banjur wis seru celeng iki. Ajeng kantae deting kelompran kok besusi dhewe. Nyandang ratu ketinak-ketini. Ana pun unta dewa kok. Kelompran. Nek ya nek dilokke piyai ya ngisin-isinke Sinun Ngamartaga. Ora ana punta dewa kok nggo grupuk. Dunia njaluk e kok. Apik aja nganti kesuwen mungguing angkara murka tumuli kedengangan. Wemadi wati ketekal daturke Sinu Durwati tru ayo. Apa Petro? Mboten mokal leres ngendikanipun Gusti Nataku. Kresna sing gadungan dicekel pancen angel Seti Mandraguna. Lah, telik sandipaya kang kaya mengkono mau padha karo napuk mukaku. Angge jan nglumpati wedangan nyampar talingan. Memodo kaya memodo ratu mbok dadi ngembar iki gareng ngono lho. Jenengan bakal dibukai kudung ini bakal njaluk kamungten negara Ngastina sing mongko durung tekan titi mangsane. Ya wis karep ben. Muga-muga kamurkan jagat
tumuli tinumpes marang Kang Murba dumadi lantaran saka kautamaning para Pandhawa. Anggih. Lak jeng tandingipun sinten niki sinten? Awit Kang Putra Ndara Gatotkaca kawon Ndara Antarja mlayu. Ora. Piye ora? Kono. Kae iki ratu kok ya. Menika umuman karo bapak Yuhur atau piye kowe? Wis aja sulang jajal tak titip priksane ana kaca paesan monggo. Tresna sinayeng manggelung mangruk mining cakra baskara. Datang sinangling ingkang sinuwun nata Ndarawati. Mulat marang isining angkara murka kang manuk semoing kraton Ngastina. Ya matek aji panglis kedap nektra Begawan Anoman jumurut saking Dewantara. Tak timbali ngerti munggu seko karepi cuma dong teduga jenengku ana durat moko kang kumewani memodo marang panjenengan ingsun kang isine bakal numpes para Pandhawa ngejlegi kamuten kraton Ngastina katitik ana kaca paesan yen siji ne Kakang Anoman ora ana tandingi wis mangsa bodho ora bisa nyingkirake satru. Apa gunane Kakang Anoman ngembani lan angabdi ing kraton Ngamarta? Aduh, sesemban kula ingkang mulya. Sekeca lenggah kula tuwi mresani prayogi tandangane bebaya. Pratanda seta cucak rawun kapimendha sanggana danu prawata mlat risang manggaramaya. Carita sang wiku Begawan Anoman mat marang bebaya tatan sinang. Sigra matek aji maundri. Wong agung Drati sang pindhari taman aji maundri padhar yit manih dosa. Mudar-mudar ngerti marang mewadiku, eh?
kowe dosa muka mayit urip ora manut miturut marang tatanan kang becik belayangan mung bakal ngancam rusak ing negara Ngamarta. Ayo gelem bae ora. Ana gunung sumu. Ah, nang kono sumu. Ora ana asin. Ora bali aku. Ora gelem bae gunung sumu ya takon dosa antem aji mau rimat. Sumawana bentet sak rambut bisa metu saka jron gunung pantek wesi pembudo. Pandang risang tikel kadalarung. Raden Setyaki kang wonten paprangan ketaman Aji Maundri ilang saka ing Pandulu Badar Yitmane Begonondo. Senggono wiwit jaman semono pancen bodo kalah orang banjur aling-aling mega malang kedengangan lho oh, aling-aling mega kok ana sing nggawa genter aku yen ora tumuli bali ana selosane ngaselo. Ora urung bakal kuwirangan ilang musna saking Pandhu wangsul wonten pangeran Sunan. Utah prajurit kula. Ojo nganti kelayatan siaga kekaman rampet wong Pandhawa iku maju. Aku tobat ojo tok piloro sapa iwani miting aku Werkudara. Yulno tak melayu buang tipon langgam. Koko Prabu kamurkaning jajalanak sampun musna saking papan. Negara Ngastina kulatri ngagem mukti sakwetawis namung kemawon sak lebetipun mukti kulatri kagungan pemanggih mbok menawi wonten gegeting raos para Pandhawa kulatri semadya tata-tata kados pundi mulih prayoginipun. Iya Yai. Gandheng sampun pinanggih tata titinem sewang-sewangan Koko Prabu ngembani negari Ngastina ing rayi wonten Ngamarta. Tangsa pinaron tata titinem rahayu ingkang pinanggih wuri.